Esuk-esuk ngene wayahe ngak ingon-ingon. Mesti lemu-lemu podonan. Didol ngono sugih aku. Loh, nyapo iki? Bukne, rene bukne. Ono apa to Pak nih? Isu-isu kok bengak-bengok kayak dimit wae. Iki lho Bukne, kok sapine padha ngileran ngene iki kenapa iki Bukne? Loh, lah iya to Pak, kenapa iki? Ono apa to Pak, Bu? Isu-isu kok wis bengak-bengok? Iki lho Nduk, sapine kok padha ngene kabeh. Loh, iki lho kena PMK, Pak. Kang Bagus, Kang. Ono apa to Kang, Bayu? Iki piye to Kang? Sapiku kena PMK. Sapimu piye iki? Kena apa ora to Kang? Loh, kok padha to Kang? Pancen lho Mbak Yu, lagi usum PMK iki. Sakjane kaya apa to kuwi? Kaya apa ya? Konco-konco, ayo waspada. Wabah PMK wis teko. PMK kuwi penyakit mulut lan kuku sing nyerang ingon-ingon lho, kayata sapi, wedhus, kebo lan sak panunggalane. Mula saiki ayo padha dijaga. PMK kuwi penyakit menular saka artovirus lho. Mula saiki kudu tetep waspada. Ojo panik. PMK bisa dicegah lho nganggo obat antibiotik lan antipiretik sing ana ing jero vaksin. Mula saiki kanca-kanca lan dulur-dulur, ayo padha menehi vaksin marang ingon-ingone lan aja lali dijaga lingkungane. Iklan layanan masyarakat kaaturaken dening SMA Negeri 1 Gondang, Tulungagung. Ya wis, ayo padha marang Pak Mantri.